Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumil ba'thi wan nahdah. Ashabal fadilah, hadratil muhtaramin, sadatana ulama wal masyayikh wal habaib, ashabal ma'ahid, ashabat turuqis sufiyah, ashabal madaris, hadratul ru'asa syuriyah, para pejabat pemerintah, pengurus NU yang hadir, Banom, Ansor Pagar Nusa, Fatat Muslimat, Ibnu PPNU, sadati wa sayyidati, anisati, ashabi wa zumalai, abnai wa banati, ayul hudurul karim. Akhil azizil muhtaram, Hadratus Syekh Habibi wa Rahimi wa Azizi Kiai Haji Nur Khalis, atalallahu baqa'ah, dhukhran lana wal ummah fi sihhatin wa afiyah. Ketika Rasulullah SAW masih hidup, maka kebenaran ada pada beliau satu orang. Perkataannya pasti membawa kebenaran. Perilakunya, sikapnya pasti membawa kebenaran. Keputusannya membawa kebenaran, pasti. Perkataannya, qala Rasulullah, namanya sunnah qauliyah. Apa? Perilakunya, tindakannya, sikapnya, gimana caranya wudhu, bagaimana caranya sholat, bagaimana melihara istri 9. Tenang ya, tenang nih. Kadang-kadang istrinya juga, oh tadi saya juga tukaran. Itu suratnya, turunnya surat tahrim lah, salah-salah. Ada 2 istri yang kurang harmonis, turunnya surat tahrim nih kok. Kadang Rasulullah lupa sholat zuhur namung 2 rakaat. Diingatkan apakah zuhur dikosor atau memang panjenengan lupa, langsung berdiri lagi. Nerusakan betul usolli malih, langsung berdiri lagi. Nerusakan rakaat ketiga. Itu artinya apa? Pelajaran bagi kita, tasyri' bagi kita kalau kita lupa sholat seperti itu. Perilakunya bagaimana menerima tamu, bagaimana takziah, bagaimana iyadah, menengok orang sakit, takziah, nyambangi orang yang kematian, bagaimana cara memimpin masyarakat, memimpin perang. Walhasil perilakunya Rasulullah adalah membawa kebenaran. Namanya sunnah fi'liyah. Apa? Yang ketiga, yang ngendikan bukan Rasulullah, yang lakoni bukan Rasulullah, tapi Rasulullah dibenarkan, maka menjadi sunnah. Namanya sunnah taqririyah. Apa? Sahabat Bilal suatu ketika wudu karena sholat fardunya masih jauh, masih lama, beliau sholat 2 rakaat. Rasulullah malah tanya kok, beliau malah tanya, sholat apa Bilal? Kan jadi malah tanya, sholat apa Bilal? Sholat ba'diyah wudu. Benar Bilal, benar. Nah itu legalitas, legitimasi. Rasulullah benar menjadi sunnah. Apa? Sunnah apa? Taqririyah. Ingat ya, sunnah apa namanya? Jadi sunnah ada tiga. Qauliyah, fi'liyah, taqririyah. Contoh lagi. Yang ngendikan bukan Rasulullah, orang lain. Tapi Rasulullah dibenarkan, tidak dilarang. Sunnah juga tuh. Kalau tadi bilang ngelakoni, ini ucapan nih. Ada sahabat, ya banyak sih. Tapi suatu ketika ada sahabat muji-muji Rasulullah. Namanya Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salma. Siapa? Wah, angel jenenge wis, biasanya Toto, Edi biar namanya. Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salma. Rasulullah nembe mawon rampung sholat subuh ngimami. Jamaah masih kathah. Tiba-tiba Ka'ab dugi muji-muji Rasulullah. "Innar rasula la saifun yustadha'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu fi usbatin min Quraisyin qala qailuha bi batni Makkah lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasyun wala kushufu indal liqa'i wala milun ma'azilu syammul aranini abtalun labusuhumu min nasi Dawuda fil hayja sarabilu la yafrahuna idza nalat rimahuhum qauman wa laysu majazi'a idza nilu la yaqa'u ta'nu illa fi nuhurihim wa ma lahum an hiyadil mauti tahlilu." Walhasil, nek kula waca kabeh sampai jam 12 nanti. Isinya artinya apa? Sungguh engkau Rasulullah pemimpin yang hebat, pemimpin yang sukses, bagaikan pedang made in India yang tajam yang berhasil memisahkan antara hak dan batil, antara benar dan salah, antara adil dan zalim. Datang dari suku Mekah, suku Quraisy, kota Mekah, diikutilah para pengikut yang gagah berani dan semua mengikuti Rasulullah dalam ikhlasnya. Tidak pernah mundur dalam peperangan, tidak pernah takut kalau perjuangan agama Islam, tapi juga ahli ibadah berhati ikhlas. Walhasil Rasulullah dipuji. Boten larang. Jangan muji-muji saya, bid'ah. Boten, enggak. Jangan muji-muji saya. Baca maulid itu bid'ah ini. Boten. Malah Rasulullah memberi hadiah. Beliau sedang memakai selimut yang lurik-lurik, seprai-seprai di pasar Jepara 200.000 noro kena made in Cina dulu. Rasulullah memberikan, melepas yang kalungnya, kemulnya, selimut lurik-lurik diberikan kepada Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salma. Ini artinya bahwa Rasulullah ridho, senang menerima, mendengarkan pujian. Paham boten? Jadi memuji-muji Rasulullah itu bid'ah apa sunnah? Sunnah apa? Lupa sudah. Bid'ah apa sunnah? Sunnah apa? Yang keras ya? Sunnah apa? Taqririyah. Ayo keras saya. Baca maulid ngeten iki sunnah taqririyah namanya, bukan bid'ah. Yang tidak percaya, ayo pergi dengan saya ke Turki, Istanbul, dolan ke Museum Topkapi, masih ada burdahnya Rasulullah yang diberikan kepada Ka'ab bin Zuhair setelah mendengarkan pujian. Masih wonten. Sing mboten percaya teng Turki kali kula, tiketnya tuku dhewe. Ini fakta. Fakta bahwa Rasulullah terjadi puji-pujian terhadap Rasulullah ketika zaman Rasulullah dan zaman sahabat. Boten bid'ah. Lah, selimut lurik-lurik itu bahasa Arabnya burdah. Apa? Kalau selimut polos bahasa Arabnya battaniyah. Muttaqiina ala furusyim batainuha. Selimut polos. Min istabraq. Kalau selimut lurik-lurik apa? Bahasa Arabnya apa? Burda. Sejak itu kalau ada qasidah yang isinya memuji-muji Rasulullah dinamakan Qasidatul Burdah. Setiap ada qasidah syair memuji Rasulullah namanya Qasidatul. Banyak, ada 4 jilid Madaih Nabawiyah dikumpulkan oleh Syekh Yusuf An-Nabhani. Sing paling terkenal teng Indonesia, teng Jepara, bu apal bu orang jenengan? Burdah karangan Syekh Abu Sa'id Muhammad Al-Busiri. Siapa? Al-Busiri. Suatu ketika beliau sakit stroke ora iso tangi. Suatu malam mimpi jumpa dengan Rasulullah SAW. Panjenengan sering mimpi jumpa Rasulullah? Jawab. Panjenengan sering? Betul jawab ya. Panjenengan sering mimpi jumpa Rasulullah? Boten. Ya jumpa pocong. Gendruwo. Lah beliau matur, "Ya Rasulullah, saya sakit stroke sudah satu bulan, gak bisa bangun, gak bisa jalan. Izinkan, nyuwun izin, saya akan ngarang damel qasidah yang isinya memuji-muji panjenengan." "Ya silahkan, silahkan." Satu minggu ngimpi jumpa lagi. "Ya Rasulullah, sudah selesai karangan saya. Coba dengar, saya ingin mendengar." Dibaca. Selesai membaca burdah, puja Rasulullah, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tersenyum, wa masaha jasadahu, diusap-usap badannya Syekh Busiri, fata'afa fauran, seketika sembuh dari penyakitnya. Percaya mboten? Percaya mboten? Nek panjenengan percaya, kula dhewean percaya, kula dhewean wis yuk. Jenengan silakan mboten percaya, kula percaya dhewean wis napa. Pundi burdah pundi, apal mboten? Apal mboten? Amin tadzakkuri jiranin bidhi salami mazatta dam'an jara min muqlatin bidami am habbatir rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmadhal barqu fi dhalma'i min idami fama li 'ainaika in qulta fahamata wa ma li qalbika in qulta stafik yahimi ayahsabu sabbu annal hubba munkatimu ma baina munsajimin minhu wa muttarimi laulal hawa lam turik dam'an ala qalali wala arita li dzikril bani wal alami fa kaifa tunkiru hubban ba'da ma syahidat bihi alaika udulud dam'i was saqami, dan seterusnya. Amin tadzakkuri jiran bidhi salami. Kenapa engkau menangis terus-terusan, tiada hentinya? Sampai-sampai air matamu bercampur darah. Sampai air matamu bercampur darah. Apakah engkau sedang rindu, kangen, mabuk cinta pada perempuan yang ada di dusun di Salam? Kamu nangis dulu, apalagi kangen karo wong wedok ta? Yang ada di dusun di Salam. Atau karena engkau teringat suatu hari panas, angin bertiup kencang di desa Kaldimah? Atau karena engkau teringat suatu malam gelap gulita berkilat di desa Idom? Kenapa kamu kurus kering, gak enak makan, gak enak tidur? Kenapa menangis terus? Pasti kamu lagi mabok cinta. Pasti lagi mabok. Pasti kamu ngaku saja. Pasti kamu lagi mabok cinta tuh, bekas air matanya tuh. Sampai di pipi kayak aliran. Jawabnya, na'am sara taifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami ya laimi fil hawal udri ma'dziratan minni ilaika walau ansufta lam talumi. Na'am, memang benar saya lagi mabok cinta, lagi gendeng, lagi rindu kangen pada seorang sampai rasa rinduku menjadi penyakit. Tapi kalau ente tahu siapa yang sedang kurindukan, yang sedang kukangeni, pasti ente memaklumi. Siapa sih yang lagi kamu kangeni, siapa? Perempuan mana? Yang ku kangeni, yang ku tangisi adalah Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, nabiyunal amirun nahi, fala ahadu abarra fi qawli la minhu wala na'ami, huwal habibul ladzi hawlim minal ahwali da'a ila Allahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqi, falam yudanuhu fi ilmin wala karami. Yang sedang ku tangisi, yang sedang ku kangeni adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Arabi wal Ajam, Sayyidul Insi wal Jin, Sayyidul Alamil Mulki wa Alamil Malakut, Sayyidul Dunya wal Akhirah. Dialah kekasih yang kita harapkan syafaatnya, pertolongannya ketika kita sedang menghadapi problem, kesulitan, musibah, halangan yang besar. Dialah yang bisa menolong saya, kata yang punya syair ini, Abu Sa'ad Busiri. Percaya mboten panjenengan Kanjeng Nabi wis wafat masih iso nulungi? Saged mboten? Percaya mboten? Pun wafat pun saged nulungi kita, memberi syafaat kepada kita. Percaya mboten? Aduh, kok percaya? Nek ora percaya, aku aja sing percaya. Qur'ane wonten. Qur'ane wonten bahwa Kanjeng Nabi saged nulungi kita. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Orang yang banyak dosanya, contohnya kulo ziarah mriko ing Madinah, istighfar di depan Rasulullah, ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahumur rasul, Rasul juga ikut memohonkan ampunan kangge kula, lawajadullah tawwabar rahima. Lamnya lam taukid, pasti Allah mengampuni dosanya kita. Panjenengan umroh, ziarah Rasulullah, istighfar tengah sandingan Rasulullah, syaratnya Rasulullah ACC. Ngerti ACC? Ngerti? Rasulullah wastaghfirullah, Rasul setuju, dukung, malah mohonkan ampun untuk saya, untuk kita, pasti Allah mengampuni dosanya kita. Berarti Rasulullah itu walaupun sudah wafat masih memberi syafaat kepada zairin yang ziarah, istighfar di sandingan Rasulullah. Percaya mboten? Sing ora percaya ngomong ini, sing ora percaya. Ayat itu ketika Rasul masih hidup. Ya, wong sing akeh dosane teko Rasulullah, istighfar, Rasulullah ikut mendoakan, nah itu diampun masih hidup. Kan udah mati, gak bisa. Yang gak percaya, ayat innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Gusti Allah dan para malaikat maca solawat kanggo Kanjeng Nabi. Wahai orang beriman, baca salawat dan salam untuk Rasulullah. Itu ayat perintah ketika Rasul masih hidup apa sampai sekarang? Jawab. Perintah maca salawat karo Kanjeng Nabi ketika beliau masih hidup apa sampai sekarang? Sampai sekarang, bahkan ila yaumil kiamat. Berarti podo ayat yang mengatakan Rasulullah bisa menolong kita sama, bukan hanya ketika beliau masih hidup, sampai ila yaumil kiamat. Paham boten? Nah, itulah bahwa tawassul dengan Rasulullah bukan bid'ah tapi sunnah. Ada lagi. Ada satu suku kecamatan, gampang kecamatan mun. Satu kecamatan gampangannya namanya Kecamatan Mudor. Kecamatan apa? Seluruh kecamatan itu camatnya atau kepala sukunya namanya Labid bin Robi'ah. Seluruh suku itu mencaci maki Rasulullah. Muhammad Majnun, Muhammad Syair, Muhammad Sahir, tukang sihir. Rasul lajeng. Melaknati. اللهم اجعل سنيهم كسني يوسف. Ya Allah, timpakan kepada suku Mudor paceklik seperti Engkau telah menimpakan paceklik kepada umatnya Nabi Yusuf. Krisis air, krisis pangan, 7 tahun zaman Nabi Yusuf nggih. Nggih wonten nggih dongeng nggih. Zaman Nabi Yusuf, krisis pangan 7 tahun. Betul. Suku Mudor 7 tahun gak ono banyu, gak ono jagung, gak ono beras, gak ono gandum. Akhirnya terpaksa datang ke Madinah. Rombongan dipimpin oleh kepala suku yang namanya Labid bin Robi'ah. Siapa? Assalamualaikum Muhammad. Waalaikumsalam. Dari mana ente ini? Dari Mudor. Rasulullah kaget. Biasa caci maki kok datang ke sini, mau ngebom apa? Mau bom bunuh diri apa? Ada apa antum datang ke sini? Ada apa? Jawabnya, Labid jawab, أتيناك يا خير البرية كلها لترحمنا مما لقينا من الأزل أتيناك نشكو حطة جل أمرها ل7 سنين واقفين على محل أتيناك والعذراء تدمي لثاتها وقد ذهلت أم الصبي عن الطفل وألقى بكفيه الشجاع استكانة من الجوع سمتا ما يمر وما يحلي ولا شيء مما يأكل الناس عندنا سوى الحنظل العامي والعلهز الفصل فأنت لدنيانا وأنت لديننا تؤمل للدنيا والآخرة الفصل لنا منك في يوم الحساب شفاعة تزحزح عنا والشفاعة في الأهل. Ada apa antum datang ke sini? Kata Rasulullah. Jawabnya, أتيناك يا خير البرية لترحمنا. Kami datang kemari, wahai orang paling mulia di muka bumi, agar engkau merahmati kami. Ayo, orang ini minta rahmat sama siapa? Sama Rasulullah. Betul dilarang tuh, gak dilarang tuh. Rasulullah betul ngendikan, "Jangan minta rahmat sama saya, minta rahmat sama Allah. Kalau sama saya musyrik." Boten niku. Paham betul, paham betul. Maksudnya kurang paham betul. Jadi orang ini tidak dilarang minta rahmat pada Rasulullah. ارحمنا يا رسول الله لترحمنا. Kami datang kepadamu Muhammad agar mengadu tentang 7 tahun gak ada gandum. Gadis-gadis pecah bibirnya, gak ada minum. Ibu-ibu yang sedang menyusui anaknya ditinggal, gak keluar air susunya. Pemuda yang gagah berani sekarang lemah lemah, lemah lunglai karena kelaparan. ولا شيء مما يأكل الناس عندنا سوى الحنظل. Tidak ada makanan kecuali rumput. فأنت لدنيانا وأنت لديننا. Engkaulah harapan kami yang bisa menolong urusan dunia pun urusan agama. لنا منك في يوم الحساب شفاعة. Engkau yang dapat menolong kita semuanya. Rasulullah mak lajeng dungo. اللهم اسقهم غيثا مغيثا وأنزل عليهم من السماء ماء مدرارا واجعل سقيا رحمة ولا تجعل سقيا عذاب ولا هلاك ولا هدم ولا غرق. Ya Allah, turunkan hujan untuk suku Mudar, hujan rahmat dan barokah, jangan hujan malapetaka, banjir longsor. Rombongan masih di Madinah, di sana di Mudar sudah hujan. Percaya mboten? Percaya mboten? Ada yang tanya pada saya, "Ente kalau cerita gitu dari mana sih?" Saya jawab, "Dari kitab tarikh." Saya baca kitab tarikh nggak ada tuh. Saya tanya, "Kitab tarikh ente baca apa?" Khulasatu Nuril Yakin yang 65, yang 65 halaman itu. Yang nggak ada pinter. Lu macam ngomong goblok, lu kok tahu. Yang nggak ada pinter. Kalau mau tahu cerita seperti ini, baca kitab Al-Kamil Fit Tarikh karangan Imam Ibnul Athir, 13 jilid. Tarikhul Umam wal Muluk karangan Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari, 10 jilid. Tarikhul Hadarah Islamiyah karangan Profesor Dr. Ahmad Shalabi, 9 jilid. Fajrul Islam, Duhal Islam, Dzurul Islam, Yaumul Islam karangan Profesor Ahmad Amin, 8 jilid. Ente baca terjemahan Khulasatu Nuril, sombongnya Masya Allah, SAG. Kecuali SAG sing keluar pondok beda. Pondok kalau kuliah SAG lah, itu baru. Ya Allah. Jadi ini bukti bahwa bukti fakta loh, ini fakta, bukan dalil. Namanya apa? Burhan. Apa namanya? Fakta. Ini fakta bahwa tawassul dengan Rasulullah itu sunnah takririyah. Apa? Bukan bid'ah, pinter. Kalau tak ngomong goblok kok kayak Gus Miftah. Ya Allah. Jadi monggo, ayo. Orang Jepara rajin-rajin lah tawasul dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing percaya, nah orang apa-apa, orang percaya silahkan, gak apa-apa. Ketika Rasulullah lahir, omahe Siti Aminah padang, belum ada listrik. Orang menyaksikan semuanya. Abu Lahab dari kejauhan melihat, ada apa rumahnya Aminah padang? Abu Lahab nyuruh budaknya namanya Suwaibah. Siapa? Coba lihat, Suwaibah. Delok rumahnya Aminah ono apa sih? Oh, padang. Suwaibah pergi, nggak lama kembali. Majikan, Siti Aminah melahirkan anak laki-laki. Dari mukanya bayi itulah datangnya sinar. Dari bayi itulah padang umahe Siti Aminah. Abu Lahab senang, gembira menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Masih ponakan niku, Abu Lahab niku dulure Syekh Abdullah sejen ibu bin Abdul Muthalib, tapi sejen ibu. Seneng lahir Nabi Muhammad lanang, anak Aminah lanang, diarani Muhammad, seneng. Tuaibah, sejak sekarang kamu bebas, bukan budak, merdeka sama seperti saya. Itu nanti di akhirat Abu Lahab mlebu neraka karena kafir. Tapi setiap hari Senin dientas dari neraka. Selasa masuk malih. Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Senin dikeluarkan. Selasa masukkan lagi. Selama-lamanya itu. Senin dikeluarkan, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad masuk lagi. Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmad fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu li Ahmad masruran wa mata muwahhida. Abu Lahab kafir sudah dinas datang surat tabbat yada Abu Lahab, pasti masuk sayasla naron, mlebu neraka Abu Lahab wonten kan, pasti itu, pasti itu. Tapi kalau hari Senin yukhaffaf an azab, dientas di neraka. Kenapa? Lissururi bi Ahmada, karena gembira kelahiran Nabi Muhammad. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu li Ahmad masruran wa mata muwahhida. Maka seperti apa pahalanya orang Jepara ini, Welan, Kali Pucang. Seperti apa pahalanya orang Jepara Kali Pucang yang setiap malam Jumat baca maulid, akekah, baca maulid, omahe dadi anyar, baca maulid, anak lu sekolah, baca maulid, jadi DPR menang, baca maulid, anak yang sing lamar, baca maulid, dagangnya laris atau panennya dadi, baca maulid. Maka seperti apa pahalanya orang yang rajin baca maulid? Fama dzannu bil abdi alladzi kana umruhu. Selama umur-umurnya, sepanjang umurnya rajin baca maulid, pasti min ahli syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Percaya boten? Maka Kiai Khatib Syuriah, apa Syuriah? Jajal Syuriah harus hafal Barzanji. Siap? Syuriahnya ada nggak ini? Syuriah wonten boten iki? Syuriah harus hafal Barzanji, Deba, Burdah, Tahlil, Talqin, Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, khutbah Jumat, khutbah nikah, khutbah gerhana, kudu hafal Syuriah niku. Paham betul? Nek ono Syuriah maca Barzanji ora hafal, ojo diamplopin. Nek ono Syuriah khutbah masih maca, ojo dienggo maneh. Apa bedanya Syuriah karo SAG? Kalau SAG khutbah maca pantes. Nah, kalau Syuriah keluar Lirboyo, keluaran putih, Sarang Buaran Tegarejo, masa khutbah maca apa bedanya karo SAG? Kenapa saya ngomong gini? Kok ekstrim namanya? Karena Maulid Nabi, Deba, Burdah, Barzanji milik kita, punya kepunyaan kita. Paham betul? Kepunyaan siapa? Kita. Kalau bukan kita yang menghafal, ayo. Wahabi suruh ngapal. HTI yang suruh ngapal. Gak mungkin, gak mungkin. Muhammadiyah suruh ngapal, gak mungkin. Yang ngapal, yang menghafal orang-orang Nahdlatul Ulama. Lah, kalau nggak kita, bukannya kita yang hafal, siapa yang mau ngapal? Talqin. Mana aku Abdul Jilani, kudu hafal kiai ini, Bu. Apalagi khutbah Jumat, khutbah nikah, khutbah gerhana, kudu hafal, ojo maca. Ini maca apa bedanya kok SAG? Paham mboten? Mimbar masjid ojo diparingi buku khutbah. Suruh apal-apalan. Paham mboten? Nah, ini. Nah, orang yang mengikuti sunnah Rasul, jangan jangan lupa, sunnah ada berapa? Sunnah ada berapa? Tiga. Qauliyah, fi'liyah, taqririyah. Orang yang mengikuti sunnah Rasul yang tiga ini namanya ahlus sunnah. Apa namanya? Yang di Indonesia NU di Indonesia. Di luar negeri nggak ada NU ya, pokoknya yang mengikuti sunnah Rasul yang tiga tadi namanya ahlus sunnah. Pun paham? Paham pun? Pun paham? Nah, ada lagi. Rasulullah wafat meninggalkan murid-muridnya, sahabatnya. Rasulullah wafat meninggalkan murid-muridnya. Di samping sunnahnya juga meninggalkan murid-muridnya. Muridnya kadang masih gede. Sahabat kadang masih sedikit. Tak jawab. Sahabatnya kadang masih sedikit. Kata namanya jamaah wong akeh. Lah, sahabat niku membawa kebenaran. Perkataannya benar, perilakunya benar, keputusan juga benar. Kalimatul haq, mauqiful haq, takrir haq, benar sahabat itu. Contoh. Waktu Rasulullah masih hidup, jamaah sholat raweh ping 8 rakaat. 8 rakaat. Karena Rasulullah takut kalau traweh diwajibkan. Nah, traweh tiba-tiba diwajibkan, bosok wis wajibnya pira, misalkan 50 rakaat, malah langsung Jepara gak akan kuat tuh. Gak akan kuat orang Jepara. Saumpama kudu-kudune jadi wajib, cukup 8. Saking melasa teng kula niku, kita-kita niku. Tapi Rasulullah masuk ke kamar, pulang ke kamar nambahi piyambak. Dewean nambahi salat tarawih, bu ping pira bu. Ora dihitung. Lah, sahabat yang ditinggal di masjid, saya sebut rakaat Rasulullah kondur, yang ditinggal ini macam-macam. Ada yang pulang, potongan Jepara ya, potongan ya, pulang. Ada yang nambahin 50 rakaat, ada yang nambahin 100, ada yang sampai 1000, ada yang sholat tarawih sampai 1000. Dewean tapi dewean, piyambakan. Nah, ketika Khalifah Umar ibn al-Khattab memutuskan bahwa supaya tidak simpang siur, supaya tidak macam-macam dulu, memutuskan bahwa sholat tarawih berjamaah 20 rakaat. Siapa yang memutuskan itu siapa? Sayyidina Umar. Lah, keputusan Sayyidina Umar niki benar apa salah? Benar apa salah? Keputusan jamaah sahabat. Sayyidina Umar pun disetujui oleh sahabat yang lain, setuju dengan keputusan Sayyidina Umar. Maka kalau kita mengikuti sholat tarawih 20, berarti kita ikut Sayyidina Umar. Ikut Sayyidina Umar, jamaah sahabat, namanya kita wal jamaah. Paham boten? Jadi kita ngikut sunnah Rasul yang macam tiga tadi namanya ahli sunnah, ikut sahabat namanya wal. Dari kita namanya ahli sunnah wal. Paham dereng? Paham boten? Kalau paham harus bisa menjelaskan pada orang lain. Kalau jangan jauh paham, harus mampu menjelaskan omong seperti saya ini kepada orang lain. Saged? Jawab, saged? Namanya paham kalau bisa. Betul, Bu, paham betul, Bu? Kalau paham harus bisa menjelaskan kepada orang. Kamarin kesananya telah ikut Rasulullah namanya sunnahnya. Ikut murid-muridnya, sahabatnya, namanya ikut jamaahnya. Dua-duanya kita namanya ahlus sunnah wal. Contoh malih, contoh malih. Waktu Rasulullah masih hidup, Quran tidak ditulis. Karena Kanjeng Nabi merintah, gak merintah, tulis kalau enggak. Tapi sahabat semua hafal. Sahabat semuanya hafal. Nek hafal butuh tulisan betul. Kula hafal kulhu, kula hafal kulhu, Falak, Nas hafal kula. Betul butuh tulisan betul, gak butuh tulisan. Jadi hafal betul kulhu. Falak, Nas hafal betul. Butuh tulisan betul. Gak butuh tulisan, ora usah tulisan, hafal kok. Nah, sahabat semuanya hafal, betul butuh tulisan. Bos, umat Islam semakin bertambah, tidak semua hafal. Maka Sayyidina Abu Bakar memutuskan bikin tim 10 orang. Ketuanya sahabat Zaid bin Thabit. Anggotanya Ubay bin Ka'ab, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Ibnu As, Muawiyah, orang 10. Tulis Quran. Kata Sayyidina Abu Bakar. Tulis. Nah, dibagikan. Kufah, Basrah, Baghdad, Damaskus, Kairo, dibagi Quran itu supaya orang bisa baca karena nggak semua hafal. On. Ketika zaman Sayyidina Umar lebih diresmikan lagi, tulis Quran, bagi-bagi lebih banyak lagi. Ternyata bacaan Quran bertentangan. Baghdad beda dengan Damaskus, Basra beda dengan Kufah, beda dengan Kairo. Maka Sayyidina Uthman ketika jadi khalifah menarik semua mushaf dari kota-kota, tarik ke Madinah, tarik. Ditulis ulang, selainnya bakar. Saya sudah siji tulisan, bakar yang lain. Nah, ini namanya Mushaf Utsmani. Apa? Sampai saiki, sampai sekarang yang kita baca itu namanya Mushaf Utsmani. Kan ada tulisan kan ya? Ada ya tulisan di Quran itu Mushaf Ar-Rasul Utsmani. Wonten kan? Artinya bukan mushafnya Pak Utsman dagang bakso, bukan. Sayyidina Utsman. Lah, yang dikerjakan, yang dilakoni, yang diputuskan oleh Sayyidina Utsman benar apa salah? Nulis Quran tuh, nulis Quran. Benar apa salah? Soal Rasulullah betul merintah nulis Quran betul. Nah, Sayyidina Utsman tuh yang nulis tuh pertama kali, resmi itu, resmi negara itu, pemerintah. Benar apa salah? Benar. Oh. Mushaf yang ditulis oleh Sayyidina Utsman, panitia zaman Sayyidina Utsman maksud saya. Kita gak bisa baca, gak bisa baca. Titik mawon betul wonten. Ba, ta, sa, nun, ya, gak ono titike. Bisa maca sampean? Bisa maca? Jim, ha, kho, podo. Dal, dal, sami. Ro, zai, podo. Bisa maca bisa? Kula mboten saged kok. Saya punya fotokopinya. Kalau gak ada fotokopi di rumah. Ben saat maca kula. Wis tabaruk kan tabaruk, gak ada lah fotokopi. Saya dapat dari Turki. Ketika umat Islam kesulitan baca Quran, sing mboten hafal, maka ada orang yang berjasa besar, wad'un nuqat 'alal huruf, bikin titik. Ba titik siji ngisor, ta titik loro dhuwur, ta titik telu dhuwur, jim ning tengah siji, ha non titik, kho titik dhuwur. Namanya Imam Abul Aswad Ad-Du'ali. Sapa? Yang keras siapa? Abul Aswad Ad-Du'ali. Tahun 59. Beliau wafat tahun 62 wafatnya. Wis ono titike, orang baca baca ono gampang nih, ada titiknya udah. Tapi masih kathah sing mboten saged. Soal titiknya padahal. Maka ada imam namanya Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Siapa? Tahun 170 Hijriah. Bikin harokat syakal. Fathah, dhammah, kasroh, fathaten, dhomaten, kasroten, tasdid, sukun. Namanya Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi tahun 170. Wah, mulai gampang maca Quran. Oh, titiknya, ono harokate. Tapi orang Banyumas, Purbalingga, Banjarnegara, Purwokerto, Kebumen, ngantos saniki maca Qur'ane masih innallaha wasi'un ngalim. Tuh Jepara itu kan, Jepara enggak ya? Kalau panggil saya Kiai Sangit Ngakil, insyaallah. Ahli Sunnah wal Jamaah. Kiai juga itu, kiainya loh, bukan orang awamnya. Kiainya tuh, alhamdulillah ngalamin, kiainya itu, Kiai Sangit, kiainya itu, bukan orang awam, bukan. Itu artinya ngetokke huruf salah. Gimana? Maka ada ulama membikin ilmu namanya tajwid tilawatil Quran. Apa? Ilmu tajwid. Baru ada terminologi idhar, idgham, ada bighunnah, ada bighairi ghunnah, ikhfa, iqlab, qalqalah, mad lazim, mad jaiz, mad tabi'i, huruf halaq, huruf mad. Namanya Imam Abu Ubaid Qasim bin Salam, wafat tahun 224 Hijriah. Siapa namanya? Siapa namanya? Abu Ubaid. Siapa? Qasim bin Salam. Sekarang sudah enak, sudah baca Quran sudah enak. Ono titike, ono harokate, ono tajwide. Tinggal ayo wong Jepara rajin-rajin baca Quran. Enak pun enak pun. Dulu susah dulu. Coba. Jadi tajwid itu baru ada 200 tahun lebih Rasulullah wafat. Lebih dari 200 tahun baru ada ilmu tajwid. Itu jasanya ulama. Ya bid'ah. Bid'ah itu bid'ah, Rasulullah nggak merentah kok. Waktu zaman Rasulullah mboten ngajari tajwid, Rasulullah mboten ngajari tajwid. Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, sahabat semuanya nggak ngajari tajwid, nggak. Paham betul, paham betul? Bid'ah niku bid'ah itu. Tapi ente tidak ikut bid'ah yang itu, dapat laknat dari Allah, mau Quran salah. Kalau mau baca Quran yang benar, ikut tajwid. Bid'ah itu. Paham boten? Ono maneh? Ono wong maca Quran salah. Wa annallaha bari'um minal musyrikina wa rasulih. Allah ora melindungi, tidak melindungi orang musyrik dan tidak melindungi rasulnya, Rasulullah. Salah. Yang benar bacanya wa annallaha bari'um minal musyrikina wa rasulah. Allah tidak melindungi orang musyrik dan Rasulullah pun tidak melindungi orang musyrik. Paham betul, paham betul? Allah dan Rasulullah tidak melindungi orang musyrik. Baca syaratnya wa rasulah. Kalau wa rasulih, Allah tidak melindungi orang musyrik dan tidak melindungi Rasulullah. Lahirlah ilmu nahu, mubtada, khobar, fa'il, naibul fa'il, maf'ul bih, maf'ul mutlak, maf'ul ma'ah, huruf, huruful jar dan seterusnya, hal, tamyiz dan seterusnya. Baru ada ilmu nahu tahun 180, sing ngarang ilmu nahu Imam Amr bin Kumbur yang terkenal dengan panggilan Imam Sibaweh. Sinten? Paham boten? Ya Allah. Ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil qidami damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin minan nabiyyina id ja'at walam tadumi. Quran itu unik. Nih sama ini Quran sama mama. Quran ini kalau dilihat mushafnya hadis barang anyar. Gimana? Dicetak di Madinah tahun 2000 misalkan. Kertasnya barang anyar, tinta barang anyar, sing kerja manusa, makhluk anyar. Gimana? Maka Quran mushafnya ini barang anyar, muhdatsah. Tapi Quran sebagai sifat dzatil qadimah, sifatnya zat yang maha qadim, Quran qadim, kalamullah qadim. Paham boten? Jadi Quran itu ya hadis ya qadim. Quran itu hadis dan ndelok iki nih Quran ini hadis ini anyar. Dicetak tahun 2000, dicetaknya di Madinah, dinyetak manusia, makhluk, kertasnya baru, tintanya barang baru. Kok hadis? Tapi hakikat Quran sebagai sifatul kalam qadimah. Paham? Mujizat Quran langgeng bersama kita. Tetap bersama kita sampai yaumul qiyamah. Nabi siapa? Nabi Nuh hebat. Dungo jaluk udan, topan banjir, mati kabeh kecuali sing bersama Nabi Nuh 80 orang. Hebat kan nggih? Hebat ya? Tapi saya gak ono wis, gak ono wis. Tinggal ceritanya tok. Nabi Ibrahim hebat, dibakar, boten mempan. Raja Nimrud bakar Nabi Ibrahim boten mempan, hebat boten? Tapi ora ono wis, tinggal ceritanya tok. Nabi Musa tongkatnya hebat. Dipukulkan pada Laut Merah jadi jalan tol. Ya, tongkat Nabi Musa dipukul pada Laut Merah jadi jalan tol. Nabi Musa dengan 700 ribu Bani Israel lewat jalan tol sampai kepada gurun Sinai, Tur Sina. Fir'aun ikut di belakang, jadi air maneh, jadi laut lagi, tenggelam di situ. Hebat betul. Terus gak ono wis, gak ono tongkat ceritanya wonten. Nabi Isa hebat. Bisa menyembuhkan orang buta, bisa menyembuhkan orang lumpuh, bahkan bisa menghidupkan orang mati. Hebat. Tapi harus ono. Tapi mujizatnya Kanjeng Nabi Muhammad di samping mujizat fisik, yang mujizat korma bisa mlaku, bisa membelah apa bulan. Yang paling hebat mujizat Rasulullah adalah Al-Quran. Kenapa? Karena sampai sekarang masih kita baca ila yaumil. Niku mujizat khalidah, mujizat yang paling langgeng ila yaumil qiyamah. Qarrat biha ainu qariha faqultu lahu laqad dhafirta bihablillahi fa'tasimi in tatluha khifatan min harri nari ladha atfa'ta nara ladha min wardiha syabimi. Quran dibaca, hasilnya ketenangan dalam hidup. Percaya mboten? Percaya mboten? Jenengan susah, sedih, bangkrut dagangnya, gagal panene, kalah pilihan DPR. Ayo baca Quran. Tenang, adem. Quran dibaca menjadi kita semua tenang, satu rumah tenang. Percaya mboten? Kalau kamu baca Quran karena takut neraka, panjenengan takut neraka mboten? Takut neraka mboten panjenengan? Baca Quran. Itu artinya panjenengan sedang memadamkan api neraka. Kalau kita takut neraka, kita baca Quran. Itu artinya kita sedang memadamkan api neraka. In tatluha khifatan min. Itulah mujizat Quran. Diwaca nang bocah cilik gampang, diapalkan, diapalkan. Diapalkan oleh anak kecil gampang. Diapalkan orang Jepara nggak ngerti artinya gampang. Percaya betul, percaya betul. Ayo jangan apalakan satu halaman. Insya Allah 10 menit apal. 15 menit lah apal satu halaman. Coba panjenengan ngapalaken satu lembar bahasa Cina, bahasa Jepang, bahasa Korea. 2 tahun betul bakal apal sampean. Gak ngerti artinya, gak ngerti artinya. Ono selembar apa cerita dongeng apa-apa, mau kisah apa bahasa Cina. Jenengan ngapalaken selembar 2 tahun ora apal bakal. Mau gak ngerti artinya. Nah, tapi panjenengan ngapal Quran, ora ngerti artinya gampang. Luwih gampang cuma ngapal Alfiyah, luwih gampang ngapalaken Juman, Zubad, Amriti, gampang ngapal Quran daripada ngapal yang lainnya. Alfiyah angel ngapalakennya. Suwi apal Alfiyah niku. Tapi ngapalaken Quran setengah jam dan dapat dua halaman. 3 tahun apal semuanya. 30 juz. Padahal belum tentu ngerti artinya. Wis. Ono maneh sing lucu lagi. Kornya suaranya enak, lagunya enak, nangis ngrungokaken. Ora ngerti artinya kok nangis lu. Orang Arab jahiliyah mendengarkan Kanjeng Nabi maca Quran, semua ajib, semua terheran-heran. Nabi Muhammad buta huruf, nggak bisa baca, nggak bisa nulis, nggak tahu sekolah, nggak pernah ngaji. Kok tiba-tiba bisa cerita Nabi Adam, Ibu Hawa di sorga. Wes lagi enak sorga, makan buah larangan, diusir. Ko ndi Hawa ceritanya ko ndi? Baca buku gak bisa baca. Ngaji gak pernah ngaji. Sekolah gak pernah sekolah. Melancong luar negeri gitu. Setahun wes, setahun tapi pengalaman. Boten nate. Tapi cerita Nabi Adam, Hawa. Cerita Nabi Ibrahim dibakar. Cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Musa, ini dan seterusnya lah ya di Quran. Orang heran semua. Ko ndi Muhammad cerita ini? Semua heran dengan bahasa yang sangat indah. Tapi walaupun semua heran, ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Yang beriman, contohnya Umar ibn Khattab. Saya tidak nyebut Sayyidina, belum Islam nih. Umar ibn Khattab. Setengah bulan di luar Mekah. Pergi di luar Mekah setengah bulan. Saya 2 minggu kondur ke Mekah. Mendengar berita bahwa adiknya Fatimah binti Khattab dan suaminya Sa'id bin Amr bin Nufail masuk Islam. Marah Sayyidina Umar. Apa-apa nih adik saya Fatimah ini? Datang, datang rumah, tak pukuli, tak antem, tempelengin. Sampai di pintunya adiknya, mendengar adiknya Fatimah sedang baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Toha, wahai Muhammad, ma anzalna qur'an tashqa, Quran saya turunkan bukan untuk membuat kamu cilaka, tapi Quran adalah tadhkiratan liman yakhsha, peringatan bagi siapa yang mau menerima peringatan. Diturunkan dari Tuhan yang menciptakan bumi dan langit, dialah namanya Ar-Rahman. Itu Umar mendengarkan bacaan adiknya dari luar pintu, ngelumpruk. Ngelumpruk. Jangan mau nempeleng, lemes. Akhirnya masuk ke rumah adiknya, merebut kertas yang sudah dibaca oleh adiknya. Beliau ikut baca sambil gemetar, sambil berkeringat dingin. Selesai baca, Aina Muhammad al-an. Di mana Muhammad sekarang? Di sana, di Jihad, di rumahnya sahabat Arqam bin Abil Arqam. Umar lari ke sana, ketok pintu, Kanjeng Nabi di dalam rumah dengan para sahabatnya ketakutan. Umar bahaya, datang Umar bareng. Karena Umar terkenal preman, preman. Pernah pernah mateni anaknya, mendem anaknya wedok. Waktu zaman jahiliyah, pernah lagi semacam-macam kelakuannya lah, peminum, mabok. Ketok pintu, Kanjeng Nabi sing buka. Kita buka, Sayyidina Umar langsung merangkul Rasulullah dan asyharu bi islami, membaca kalimat syahadat. Kanjeng Nabi dawuh, ini doaku, Allahumma qawwil Islam bi ahadi Umarain. Ya Allah, kuatkanlah Islam dengan salah satu Umar. Kalau enggak Umar bin Khattab, Amr bin Hisham. Mudah-mudahan masuk Islam salah satunya saja. Islam akan kuat. Kalau tidak Umar bin Khattab, Amr bin Hisham, Abu Jahal, Abu Jahal itu Abu Jahal. Ternyata hidayah turunnya pada Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar masuk Islam, apa kata beliau? Ya Rasulullah, wahai para sahabat, mulai besok sholat di masjid, jangan sini. Sholat Masjid Haram. Mulai besok belajar maca Quran di Masjid Haram. Jangan takut, ada saya. Barang siapa orang yang ingin istrinya jadi janda, anaknya jadi yatim, lawan saya. Ya, berjuang harus ada kayak gitu, harus. Ayo NU Jepara, Ketua NU, Rois NU, jangan takut, ada saya. Ngoten mboten jenengan, ngoten mboten. Kiai Kholis teruskan. Pesantren teruskan nih, jangan takut, ada saya. Ngoten mboten panjenengan? Eh, orang jawab, ngoten mboten panjenengan? Ada nggak yang kayak gitu? Ada yang gitu? Ayo teruskan berjuang NU, jangan takut, ada saya. Ada nggak gitu? Ada nggak? Nah, itu harus ada. Negara juga ada TNI. Jangan khawatir, negara ada TNI mempertahankan keutuhan dan keselamatan negara dari serangan dari luar, dari musuh. Harus ada kekuatan seperti itu. Nah, setelah Sayyidina Umar masuk Islam, Kanjeng Nabi dan para sahabatnya sholat terang-terangan teng masjid, mendengarkan Al-Quran juga di masjid. Ada lagi, ada lagi. Raja Siliwangi. Raja Pajajaran Siliwangi, Jawa Barat. Namanya Pamanah Rasa. Mendengar ada agama baru di Kerawang, Rengas Dengklok, Karang Utara, Kerawang Utara. Beliau kan di selatan, di daerah Kawali, pusat kerajaan itu. Apa ini agama apa yang saya bunuh ini? Mau saya bunuh. Yang disebarkan oleh Syekh Kuro. Syekh Kuro itu namanya Hasanuddin dari Cina, dari Okian, Cina. Datang ke sana. Sampai di sana, Bu, ada santrinya Syekh Kuro sedang baca Quran, perempuan santrinya. Dilihat kutilang, kuning, tinggi, langsing. Ning Jepara angel golan Jepara angel nih. Nek suwalike kata ireng, gembrot, bunder. Kata niku iku akeh. Tengen kula kata niku. Kuning, tinggi, langsing, namanya Subang Larang. Langsung Raja Siliwangi yang tadi mau membunuh Syekh Kuro klepek-klepek. Saya kawin nih untuk saya saja. Ya silahkan, dari kamu harus masuk Islam. Udah, saya masuk Islam. Masuk Islam. Ringkas cerita, terjadi pernikahan antara Prabu Siliwangi dengan Subang Larang. Punya sel Prabu Siliwangi Islamnya ora tenanan, bukan tenanan. Tetap dia Buddha. Tapi nanti punya anak tiga. Tiga-tiganya hebat. Satu nama Syekh Rahmatullah atau Prabu Kian Santang. Wafat di Garut kuburannya. Yang menyebarkan Islam daerah Sunda, Parahyangan. Yang kedua Syekh Somadullah atau Ki Kuwu Cirebon, Bupati Cirebon lah. Sakti orangnya, orang sakti. Hati-hati orang Cirebon, sakti rata-rata. Bisa kelihatan besar, jadi gede itu. Bisa ngilang, halimun. Bisa paham bahasanya binatang. Itu ilmunya Ki Kuwu Cirebon. Antara doanya gini, antara doa jampinya gini. Ya, panjenengan badhe dimarahi oleh Kapolsek atau Danramil, baca Gajah warak macan galak anak-anak lambeku teka udi teka gemeter sekabi wong sengit mariku teka welas kasih sekabi wong kang krungu omongku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gejog bumi ping 7, Kapolsek mau marah jadi tersenyum malah. Percaya mboten? Tapi syaratnya ono bismillah karo ono la ilaha illallah. Yang ketiga putra namanya Rara Santang atau Syarifah Mudaim. Dinikah oleh Habib dari India namanya Said Abdullah Khan. Punya putra Sunan Gunung Jati. Syekh Syarif Hidayatullah. Jadi Sunan Gunung Jati itu dari ibunya cucu Prabu Siliwangi, Pamanah Rasa. Kalau dari ayahnya min ahli bait, dari habaib. Ya Allah, paham betul? Jadi barokahnya Quran, mujizat Quran bisa gampang mengislamkan orang. Syaratnya kutilang. Dan sing delok maca Quran wong elek ora tertarik ah. Suarane enak, lagune enak. Didelok bocahe kutilang, kuning, tinggi, langsung gebrak nu Raja Siliwangi. Coba deh sama sing maca Quran ireng, pendek, lemu, gembrot, ora bakal tertarik, ora tertarik. Jadi cantik itu penting karena cantik itu penting. Pun. Itu namanya mukjizah Al-Qur'an. Kan jual Al-Qur'an nopo yang paling penting? Cuma penting nopo? Walladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatih wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Pertama kita harus belajar baca Quran, yatlu alim ayatih. Yang kedua, wa yuzakkihim. Kalau kita sudah beriman dengan Al-Quran, maka jiwa kita akan menjadi jiwa yang muzakkah, yang baik, bersih dari amrad qalbiyah. Nih panjenengan betul-betul beriman datang Al-Quran, iman betul, beriman betul, beriman betul, maka di nafsu kita bisa terkendali, bisa terarah. Bon, ringkas cerita, manusia punya hawa nafsu dua, ghadabiyah dan syahwatiyah. Ghadabiyah, saya harus jadi bupati, saya harus jadi komandan, direktur, pemimpin, ketua, kepala, imam masjid, moh makmum. Datang dari mana namanya? Nafsu ghadabiyah. Tapi kalau kita atur, kita kendalikan, diarahkan ke jalan yang benar, saya harus jadi bupati. Kalau saya jadi bupati, jalan-jalan di Jepara aspal, irigasi, pengairan beres, orang miskin bantu, sekolah gratis, pekerjaan banyak untuk pekerjaan, ekonomi bangkit lagi. Sekarang lagi lesu kan Jepara, saya bangkit lagi kalau saya jadi bupati. Nah, kalau niatnya seperti itu dan tujuannya, ghayahnya ibtigha'a mardhatillah, mencari ridho Allah. Maka nafsu ghadabiyah tadi, saya jadi DPR, saya jadi bupati, ganti arahnya, jadinya ganti. Himmah apa? Saya jadi bupati. Bupati akan saya bangun Jepara menjadi kabupaten yang makmur, sejahtera, tidak boleh ada orang miskin, nggak boleh ada orang melarat, semua cukup pangan, cukup sandang, cukup rumah. Kalau saya jadi bupati, saya mboten niat tadi, saya mboten. Namanya himmah. Datangnya dari nafsu ghadabiyah, tapi menjadi himmah. Orang yang paling himmahnya besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun qaimun lillahi dzu himami, Muhammadun sadiqul aqwali wal kalimi, Muhammadun thabitul mitsaqi hafidhuhu, Muhammadun tayyibul akhlaqi wasyiyami. Nabi Muhammad orang himmahnya besar. Islam harus menang. Coba, saya berhasil dakwah Islam ini. Berhasil betul? Berhasil betul? Bukan pakai uang, bukan pakai senjata, himmah. Dikandani oleh pamannya, dinasehati oleh pamannya Abu Talib. "Muhammad, leren disik ya dakwah. Kamu tuh akan dibunuh oleh Abu Jahal CS. Aku khawatir kamu tuh akan dibunuh, Muhammad, oleh Abu Jahal CS." Wah, panjenengan leren disik ya, mulang nang madrasah, perjuangan NU leren disik, mau dipateni panjenengan iku. Piye kira-kira? Piye kira? Langsung mandek ya, langsung leren ya. Kalau Nabi jan mboten ngoten. "Wallahi law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amr ma taraktu hatta ahlika dunah." Demi Allah, seandainya orang Quraisy meletakkan matahari tangan kananku, bulan tangan kiriku agar aku berhenti dakwah, tidak akan berhenti sampai saya mati. Ngoten mboten panjenengan? Ngoten mboten panjenengan? Diem aja. Ngoten panjenengan? Namanya himmah. Ayo, generasi muda harus himmahnya besar. Bung Karno atau Mbah dulu, Mbah Hasyim Asy'ari. NU harus besar. Besar mboten NU? Pakai duit, pakai senjata dipaksa gitu. Mboten, pakai himmah. NU harus besar. Bung Karno, Indonesia merdeka. Harus merdeka. Kita lawan Belanda, kita lawan Jepang. Merdeka mboten? Punya apa Bung Karno? Duit. Banyak duit Bung Karno. Punya senjata nuklir yang canggih lawan Belanda. Boten. Dengan maka orang Jepara himmahnya harus besar. Siap? Jawab. Siap? NU harus besar. Gitu loh. Siap? Ketoknya betul-betul siap. Kan betul-betul siap gitu. Potongannya betul-betul siap nih. Ya Allah. Nah, himmahnya besar namanya. Muhammadun sadiqul aqwali wal kalim. Nabi Muhammad nek ngomong selama hidupnya jujur, tidak pernah bohong. Kalau Kanjeng Nabi sekali saja bohong, Allah bendu. Kalau Kanjeng Nabi pernah bohong sekali. Nah, ini kan sifat sidik, wajib Kanjeng Nabi jujur. Ono sing ngomong, wong Cirebon, sing wajib jujur, sidik, Rasulullah Nabi. Nek awake dhewe dudu Nabi. Jadi sifat sidik ini penting. Pol luar biasa sifat sidik. Sidik hilang, minyak goreng hilang. Gara-gara sidik hilang. Sidik hilang, Setia Novanto korupsi 2,5 triliun. Ketua Golkar dulu, Setia Novanto. Sidik hilang, Kominfo, Kementerian Kominfo 8 triliun. Ngomongnya kanggo gawe tower, motor komunikasi, ternyata bohong. Sidik hilang, Indosurya 72 triliun. Sidik hilang, sekarang PT Timah. Di Bangka Belitung, pinten korupsinya, pinten korupsinya, pinten? 300. Nah, gue tuku cendol oleh pira? Bukan 300 miliar, bukan 300 juta. Kalau krungu ono pejabat korupsi 1 juta, ah biasa, sudah biasa lah. 300 triliun. Sing 1 triliun 1.000 miliar, sing 1 miliar 1.000 juta, sing juta 1.000. Gara-gara Sidik hilang. Paham boten? Boten urusan negara pun, rumah tangga, rumah tangga. Istri tidak sidik, geger boten? Ribut boten? Suami tidak sidik, ribut boten? Sing paling kathah sing boten sidik, paling kathah yang boten sidik, suami apa istri? Jawab, suami apa istri? Suami. Jangan jawab, suami apa istri? Ya Allah, ayo belajar sidik. Rumah tangga harus sidik. Ngoten nggih? Istri jujur pada suami, suami jujur pada istri, bapak pada anak, anak pada bapak, mertua nang mantu, mantu nang mertua, harus sidik. Muhammadun thabitul mitsaqi hafidhuhu Muhammadun tayyibul akhlaqi wasyiyami. Kan Nabi Muhammad nek janji tepat. Tonggo kula ten Cirebon janji utang duit 2 minggu janjine, 2 tahun durung bayar. Wonten mboten Jepara ngene, wonten mboten? Kathah wis ujung kehilangan sidik tuh. Ana wong sulaya janji, ngapusi, bohong, ya Allah, umat Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad akhlaknya mulia. Orang Jepara harus berakhlak mulia. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Masyarakat Jepara bisa derajatnya mulia kalau akhlaknya baik, bukan agamanya, bukan agamanya. Akhlak. Wonten tiyang bari teng Jepara, apa yang ditanyakan? Mau kemana, Mas? Mau ke Jepara. Yang ditanyakan apa? Orang Jepara baik-baik enggak ya? Bukan agamanya apa ya? Enggak tanya, enggak tanya. Agamanya apa yang Jepara? Enggak ditanyakan tuh. Ditanya apa? Baik-baik enggak ya orangnya ya? Jujur enggak ya orangnya? Saya mau ke Jepara nih. Oh, jujur, baik-baik. Saya pernah ke sana, dompet saya ketinggalan di masjid, 2 dino masih utuh. Pak. Ojo suwalike. Badhe teng pundi, Mas? Mau ke Jepara. Orang Jepara baik-baik. Aduh, hati-hati, maling kabeh, saumpama lho, saumpama. Jatuh namanya walaupun Islam. Ya kuwi contoh cilik nih, contoh gede nih, contoh gede. Negara Afghanistan, mireng jenengan niku? Terdiri dari tujuh suku. Teng kita suku 400 lebih. Jepara namung tujuh, eh Jepara, Afghanistan namung tujuh. 100% Muslim. Siji wae ora ono wong Kristen. Afghanistan itu. Ahli Sunnah 97%. Madzhab Hanafi, Maturidi, Naqsyabandiyah, Tarekat. Yang tiga Syiah, 3%. Perang saudara sampai sekarang. Wis 40 tahun luwih. Paten-patenan. Lagi Maulid Nabi dibom. Lagi sholat Jumat dibom. Pasar dibom. Kantor dibom. Madrasah dibom, rumah sakit dibom. Presidennya apal Quran, namanya Burhanuddin Rabbani. Apal Quran itu pateni. Antek Amerika, kafir. Ono bocah wadon nembang, lagi nembang bocah wadon, tembak. Kenapa? Bocah wadon nyanyi haram. Oh, jadi nyanyi haram, mateni orang haram. Ayo, panjenengan pengen mboten Afghanistan? Jalan-jalan ke Afghanistan, jalan-jalan yuk sana yuk. Pengen mboten? Boten. Agamanya benar, madhabnya benar, kitab Quran, umat Rasulullah SAW, tapi akhlaknya bobrok. Orang semua merendahkan Afghanistan. Suwang pun Jepang agamanya nggak benar. Bukan Islam, bukan Katolik, bukan Kristen, bukan Hindu, bukan Buddha. Apa? Shinto. Agama Shinto namanya orang Jepang. Teng Jawa ini kan maunya Damo Gandul, Gotoloco, Sabto Darmo, Sambelun, Subud, Pangestu, apalagi Kapitayan, Karuhunan, Sunda Wiwitan, Kaharingan, agama lokal. Tapi akhlaknya orang Jepang tertib. Tertib, bersih, gak ora copet, gak ora jambret, gak ora calo. Jepara wonten calo mboten? Kula mriku pun sekawan. Udah empat kali saya ke sana. Terakhir meresmikan masjid. Jalan-jalan malam-malam dengan istri saya aman, gak ada rasa takut, gak ada rasa takut. Kota Tokyo ibu kota, semua rame, semua padat. Boten wonten polisi. Kenapa? Supir tertib semua. Gak ada supir melanggar hukum, melanggar aturan lalu lintas. Ayo, di Indonesia ini Jakarta, supir libur 3 hari saja, tabrakan semua mobil itu. Paham betul? Itu Jepang. Waktu kesebelasan sepak bola Jepang main di Qatar, di negara Qatar main sepak bola Jepang, ratusan anak Jepang nonton. Bubar, bekas tempat anak Jepang bersih. Satu helai sampah betul nonton. Coba, itu orang Jepang. Jenengan bersih mboten? Eh? Jawab, jenengan bersih mboten? Musolae kecil, ambune jengkol, pete, lampune yepiyep, tikare sobek, kolae kosong banyune, cibuke bolong. Alah, insyaallah. Ambune pete, lantai kolah ini lantai jeding kuning. Sing ora kuning hanya dua tapak kaki mboten kuning. Ngising-sinaken niku. Musala ngoten niku, ngoten niku. Ambune pengak, apa pengak apa penguk. Masjid niku musolane. Kalah karo pom bensin jenengan. Pom bensin delon, toiletnya pom bensin bersih, wangi, harum, harum. Masa musola kalah karo pom bensin? Ya Allah, Jepang bersih, tertib. Ya. Ngantri betul rebutan nggak ada. Ngantri apa-apa tuh nggak, beli di mall ngoten, supermarket yang dulu-duluan walaupun dia tentara atau polisi, yang di belakang, nggak ada rebutan tuh, nggak ada. Itu Jepang itu. Pengen mboten jualan Jepang? Pengen mboten? Pengen. Aman di sana, seneng. Coba, bukan agamanya kan, akhlaknya. Monggo kita niru akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Siap? Kulo nate pergi ke negara Mali, Afrika Barat, 23 jam pesawat. Dari sini Dubai, Aljazair, Timbuktu, ibu kota Mali. Enam ormas, NU, Muhammadiyah, Al-Irsyad, PUI, Wasliyah, Syarikat Islam. Di kota Timbuktu, ibu kota Mali, rumah tidak dikunci. Pintunya tidak ditutup, jendelanya. Sepeda motor ditinggal di halaman, kuncinya masih gantung. Ayo, di sini Jepara piye kira? Eh? Dicoba nanti malam, ayo malam ini dicoba. Ayo Jepara ayo. Sepeda motor nggak usah masuk ke rumah, kuncinya biar nggak usah dicabut. Piye kira piye kira? Eh? Padahal NU kabeh, padahal ahli sunnah kabeh, ahli ngaji kabeh padahal. Itu namanya akhlak namanya. Saya pernah ke Australia tahun 2012 dengan istri saya. Dakwah ceramah enam kota. Canberra, Melbourne, Adelaide, Brisbane, terakhir di ibu kota Sydney. Di masjid besar, tadinya gereja jadi masjid. Pada zuhur ceramah, pada asar belanja oleh-oleh. Anduk, kaos lah, oleh-oleh. Dapat satu kardus besar. Bawa ke hotel. Beresin, oleh-oleh beresin, besok mau pulang, besok pulang. Eh, HP saya lupa. Kemana HP ya? Tahu golek mboten wonten. Ya udah hilang, ya wis lah. Tuku maneh ngono Jakarta, tuku maneh wis. Jam 9.30 ada orang ngetok pintu. Saya buka, petugas hotel dan ada anak satu orang membawa HP saya. "Ini HP Bapak ketinggalan di toko saya. Dari tadi saya cari, Bapak tuh nginepnya di hotel mana? Ini saya kembalikan." Kira-kira HP di Jepara ketinggalan di warung piye kira-kira? Eh? Ya. Akhlak namanya, akhlak itu namanya. Monggo, Jepara masyarakatnya dibangun jasmani dan rohani. Semua penduduknya beribadah, bertakwa, berakhlak, cerdas, sugih kabeh. Rumahnya dua lantai kabeh, mobil Innova kabeh, ojo Luxio, Grand Max, ojo ojo minimal Innova minimal. Rumah minimal tiga kamar paling ora. Untuk tamu. Untuk sendiri berdua dan untuk anak pisah, anak jangan campur orang tua, jangan. Mosok campur karo anak wis gede, campur karo orang tua. Minimal rumah tiga kamar. Mobil kudu bagus. Kalau apa? Nggo budal Jumatan, nggo pengajian, nggo nganter tamu, nganter kiai ini ono kebutuhan. Siap? Ya Allah. Moro tua teko, atau wong tua teko, kiai dugi, dihormati, nyembelih ayam, kudu karo duit niku. Nggih mboten? Lunga haji, umrah kudu karo bangun madrasah, masjid, rumah sakit, nulungi wong fakir miskin, minjemin orang mau utang susah, karo kan kita harus membangun masyarakat yang sejahtera. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Ojo ngantek panjenengan meninggal dunia, wafat, meninggalkan anak cucu yang melarat. Usahakan panjenengan mati, kulo mati, meninggalkan anak cucu yang sejahtera, menikmati tinggalan harta kita. Ojo ngantek melarat sampai mati. Ku anake melarat-melarat ku anake. Paham mboten? Paham mboten? Ayo kita bangun masyarakat ini beriman, bertakwa, berakhlak dan sejahtera. Siap? Mboten nggih? Ayo bangun masyarakat beribadah dan berakhlak. Mboten namung salat tapi jujur. Jujur, amanah, bisa percaya. Jangan khianat, jangan manipulasi, jangan nipu, jangan korupsi. Sholat-sholat, tapi korupsi jalan. Sholat iyo, korupsi iyo. Ada lagi orang, ada orang pejabat korupsi. Di komentar ada orang, "Oh, kegoda setan, kiai, kegoda setan." Jadi orang baik itu kegoda setan. Sebentar, sebentar. Itu korupsinya sudah direncanakan sebelumnya apa mendadak spontanitas? Oh, sudah direncanakan. Ada pejabat korupsi wis direncanakan 6 bulan sebelumnya. Piye cara korupsi direncanakan wis. Itu setan geleng-geleng kepala itu. Pinter banget orang ini kan, saya aja nggak bisa bikin rencana kayak gitu. Jadi kalau korupsinya atau dosa apa saja lah direncanakan, bukan kegoda setan, bukan. Kegoda hawa nafsu. Kalau kegoda setan itu kita benar, tengah jalan belok. Mau benar tergoda, tergoda setan, mboten direncanakan, mboten. Kalau maksiat, dosa, melanggar direncanakan sebelumnya, bikin proposal segala. Setan aja geleng-geleng kepala, "Ya Allah, orang pinter banget, saya aja nggak bisa bikin proposal ini." Jadi banyak sekali di Indonesia ini شيوخ الشياطين. Maha gurunya setan. Monggo panjenengan rajin ngaji, rajin ngaos nggih. Di samping belajar berhati ikhlas, berhati bersih, bersihkan dari أمراض قلبية, hasud, takabur, dengki, adawah, bagdha, permusuhan, kebencian, suudzon, ujub, riya, sum'ah, buang itu, buang itu. Pengen mboten? Pengen mboten? Belajar, belajar. Biar belajar ya. Seminggu 7 dino. Sehari saja coba. Nggak marah, nggak takabur, nggak ngomong elek, nggak misuh-misuh. Sehari saja. Senin misalkan, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Ahad, silakan. Namanya belajar namanya. Belajar akhlaknya saya. Coba sehari nggak takabur, nggak dendam, nggak benci orang, nggak bermusuhan sama orang, tidak ria, ikhlas, ikhlas sehari. Besok Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Ahad, balik maneh ora apa-apa wis. Belajar namanya belajar. Nanti wis iso sedino, tambahin satu hari lagi. Senin dan Kamis. Arep marah, eh, ini hari Kamis nggak akan marah, nggak marah. Mau ngantemi wong atau mau ngisi, eh, ini hari Kamis nih, nggak marah. Oh, nek Jumat marah nggak apa-apa lah. Namanya apa? Belajar. Insya Allah lama-lama satu minggu hatinya bisa bersih. Boten nate takabur, hiqad, adu domba, ya, suudzon, adawah, bagdha, bersih niku. Harus belajar iso, belajar tenan. Belajar sholat sing khusyuk. Coba belajar sholat subuh masih khusyuk. Sholat subuh saja khusyuk deh. Zuhur, asar, maghrib, isya mboten patah khusyuk wis. Jalan-jalan nang mall tenan ndi wis. Dalam sholat jalan-jalan nang mall, atine wonten pikirannya. Tapi nek subuh coba, subuh saja khusyuk. Dari أصلي sampai salam. Wes saged subuh, tambahi ah, tambahi khusyuk ah. Subuh karo maghrib, tak subuh karo isya. Lama-lama insya Allah khamsu awqat, lima waktu bisa khusyuk semua. Siap? Belajar ngoten siap? Belajar jujur sehari saja dulu. Belajar ora muring-muring, orang apa? Ora marah-marah. Sehari dulu. Lama-lama insya Allah nek belajari seumur hidup panjenengan menjadi orang yang sabar, tawakal, ridho dan syukur. Monggo belajar. Kulo belajar, kulo belajar. Kulo belajar padha wae karo panjenengan. Cekap semanten mawon, mugi wonten manfaat lan maslahatipun. Syukran wa dumtum fil khairi wal barakati wan najah, ya'khudh bi aydikum lima fihi salah wal khair was sa'adah fid dunya wal akhirah, wallahul muwaffiq ila thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah yang sangat luar biasa dari Kiai Haji Syed Aqil Siroj yang membahas beberapa hal tentang keutamaan mengenal baginda Nabi Muhammad SAW serta beberapa ceramah yang sangat luar biasa yang bisa memudahkan kita untuk memahaminya. Bagaimana menurut pendapat teman-teman semua? Silahkan lanjut di kolom komentar. Terima kasih selalu support Arman Al-Fatih. Kita jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.